Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare bocah-bocah kelas 1? Apik-apik ya, sehat-sehat. Dina iki kita badhe sinau basa Jawa ulangan 5 pengalamanku. Sadurunge piwulangan iki diwiwiti, ayo padha ndonga mugi-mugi piwulangan dina iki berkah lan manfaat. Berdoa mulai, berdoa selesai. Tujuan pembelajaran yang akan kita capai hari ini, yang pertama, setelah membaca teks, siswa dapat mengidentifikasi ucapan terima kasih pada teks dengan benar. Yang kedua, setelah membaca teks, siswa dapat mengidentifikasi ucapan permintaan maaf pada teks dengan benar. Babar wawasan, bukaan bukumu, kaca 59. Sopo sing kelingan nalika isih cilik? Nalika kowe dadi murid taman kanak-kanak, sekolah diterake ibu, sinau diwarai bapak, mesam-mesem yen digudhoh Mbah Kakung lan Mbah Putri. Nalika isih cilik, rasane seneng banget ditresnani simbah, bapak, lan ibu. Mula awake dhewe ya kudu ngajeni, mituhu marang dawuhe wong tuwa. Nah, saiki ayo dibuka kaca 60 pasinaon 1. Ayo diwaca bareng-bareng Bu Guru ya tekse. Liburan ing Pantai Popo. Saiki libur semester genep. Aku, ibu, bapak, lan Udin dolan menyang Pantai Popo. Pantai Popo yaiku pesisir bagian kidul sing manggon kurang luwih 30 km saka kutha Tulungagung. Dalan sing tak liwati menggak-menggok lan munggah mudhun. Weruh sesawangan sing katon endah nalika ing dalan. Jam 10 aku wis tekan Pantai Popo. Rame banget suasanane. Ayo padha mudhun, wis teka, dawuhe bapak. Pak, kula kaliyan Udin menapa angsal dolan wonten pinggir segara? Ya Sit, ning aja ado-ado. Matur nuwun bapak. Aku karo Udin dolanan wedi banjur gawe omah-omahan saka wedi. Nalika dolanan, Udin ora sengaja midhek omah-omahan saka wedi. Sepurane ya, Mbak, aku ora sengaja midhek omah-omahane. Iya, Dik, ora apa-apa. Sakwise mari seneng-seneng ing pantai, aku lan sekeluarga mulih menyang omah. Ning jero teks mau ana tembung sing urung iso dimangerti artine. Kowe bisa ndeleng kamus cilik iki. Ana tembung pesisir, artine pinggir segara. Tembung katon artine ketara. Wedi artine pasir. Sesawangan artine pemandangan. Weruh artine ngerti. Saiki lanjut pasinaon loro.
Kaca 23. Dina Minggu, aku dolan menyang omahe Lani. Dolanane Lani akeh banget. Aku seneng dolanan bonekane Lani. Nalika dolanan bonekane, aku ora sengaja nyepotne mripate boneka. Aku wedi banget. Aku langsung njaluk pangapura. Lani ora nesu lan menehi pangapura. Tulodo, atur panuwun lan pangapura. Nomor 1, atur panuwun. Siti, Dek Udin, ayo tak ewangi nata buku. Banjur Udin jawab, "Nggih, Mbak, matur nuwun." Atur pangapura. Siti, "Ibu, ngapunten kula mboten pamit wangsul sore." Ibu jawab, "Iya, Nduk, sesuk aja dibaleni maneh ya." Nah, bocah-bocah, tugasmu dina iki kaca 21 Gladen 1 mangsuli pitakonan isine wacan. Sing nomor 2, membuat rekaman video memperagakan atur panuwun marang wong tuamu. Nah, piwulangan dina iki wis rampung. Sugeng sinau basa Jawa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.